Salam Bapak Ibu lan para sederek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Derek nepangaken kula Sunarno saking Gereja Kristen Jawa Wonosari Gunung Kidul. Dinten menika Jemuah 17 Maret 2026 wonten ing Minggu Prapaskah kaping gangsal kita badhe sami-sami ngrasaken pangandikanipun Gusti ingkang kapetik saking kitab Ayub 13 ayat 13 dumugi 19. Lajeng Jabur 3:1 ayat 9 dumugi 16 lan kasambet saking Filipi 1 ayatipun 21 dumugi 3. Irah-irahanipun inggih menika sangsara ing Gusti. Sangsara ing Gusti ayat kita petik saking Filipi 1 ayat 29 ingkang mekaten pangandikanipun Gusti. Amarga kowe wis padha kaparingan sih ora mung supaya pracaya marang Sang Kristus bae, nanging uga supaya nandhang sangsara kagem panjenengane. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, menawi kita migatosaken surau sing Jabur 3:1 ayat 9 dumugi 16. Jabur menika nelakaken sesambat tuwin pangagem. Ingkang kalairaken juru Jabur inggih awit gesangipun ingkang nandhang kasisahan lan kasangsaran ing saklebeting pasambat nyadong pangayomaning Gusti Allah. Pratelanipun ingkang rumaos rumpek lan nglemprek katedha ing kasisahan lan pangesah. Dados cecampahan lan dipun tebi ing tiyang. Menika nggambaraken sak langkung anggenipun ngraosaken kasangsaran. Kawontenan ingkang sarwa sangsara jalari Ayub sami prakaran kalian Gusti Allah. Kados pundi Gusti Allah anggenipun ganjar gesang ingkang kebak kasangsaran kados menika. Punapa to dosa kawula? Kamangka Ayub menika abdinipun Gusti ingkang jujur lan mursid tuwin ngabekti marang Gusti Allah sarta nyingkiri piyala. Memper menawi semunipun Ayub kados datan trimah ing kasangsaran gesang ingkang rungkepi gesangipun. Sanadyan tetep pitados ing ngarsane Yewah tu ing kawilujenganipun. Wondene Paulus atur pamawas ingkang langkung wicaksana menggaing kasangsaraning tiyang pitados. Jersih rahmatipun Gusti ingkang kaparingaken boten ngemungaken kumandel ing Gusti Yesus ingkang minangka juru wilujeng ingkang satuhu, nanging ugi ndayani umatipun anggenipun sami tatak lan tanggon ngadepi sedaya peranganing kasangsaran ingkang pinanggih. Amargi Gusti Yesus anggenipun mitulungi rahayu umatipun ngantos masrahaken nyawanipun, sangsara seda sinalip nebus dosa-dosaning manungsa. Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, Gusti Yesus sampun kepareng nindakaken pakaryanipun nandhang sangsara, seda lan wungu saking antawisipun tiyang pejah. Prayogi anggen kita mbabaraken katresnan lan kawilujenganipun Gusti kanthi tumemen. Senadyan kinantenan sang kasangsaran. Jer sangsara iku njalari mantep lan mantep iku njalari tanggon. Tanggon nukulaken pangarep-arep lan pangarep-arep datan ngapirani. Rom gangsal ayat 3 dumugi 50. Gusti tansah berkahi kita sedaya. Amin.